Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki arek gawe empek-empek iki. Anakku wis turu. Nah. Wis mulai acara bikin empek-empek. Mumpung masih tempat Mbak Uti. Aja kaya ngono to, malah iki. Grogi ora dadi. Apa kuwi jenenge? Bumbune apa Mbak Iin? Bumbune apa malah guyu iki? Kepiye ceritane? Bumbune dek e sik bawang putih iki acine nggawa segelo sok kae. Oh, perlu dibuka bumbu ketek-ketek. Karo uya. Kuwi wonge kae kan. Wonge isin kok modele. Nggih. Ayo nguluk sing. Semangat iki apa iki ngopo iki? Bikin juga. Iki bikin juga sing iki. Lho, sing sak panci? Oh iya. Wes karo ngenteni teri, soalnya iki arep pempek teri. Lah kuwi acarane ngopo, Min? Oh iya, kok nunggu teri dhisik. Nggo. Nanti tutu e? Tutu ning kono. Lho, kuwi duwe san. Ini tuh karo mbok gawe kae, Mas. Apa? Kojak. Walah alah. Apa meneh kita tambahe? Wes. Micin. Micin. Sian. Kurang ora ya kurang? Kurang. Kurang banget. Sak mono kuwi bekas wingi. Heeh. Awak mbak bayane mangan blende. Nganggo teri, terine orang Bali. Loh, dadi nganggo apa campurane? Oh, iki apa Mbak bumbune lho. Heeh. Kowe nganong tuku apa? Mie. Loh, isine mie. Heeh, isine mie. Campur terigu. Duwe emang ya wis. Iki bumbune, Mbok. Ya mesti mbok e sapa meneh? Mbok, Mbok. Uya, micin. Cemplong-cemplong ke. Terigu bariku. YouTube. Ya aku ya ora lah. Iya, iya. Ya kabeh. Ya karena bayi bayi lah, bayi ini lah kurang. Kurang. Nah, aku ulang mana manusia? Barang centang lagi mana? Apa? Centang lagi. Centang mil. Kau sih arung mulai ni ya mil. Bayi ini lagi. Dia arung mulai ni sing kau kok. Sing aku. Oke, tiga. Terigu di se. Masuk mop kui. Lumayan iki. Nang kok deloke rasa batang ya? Bombon delok kenang tutup. Ya ora. Oh, ku ham dhisik terigu. Aku bawa rempong lain enggak? Buka kene, Mbak. Apa? Oke. Setengah. Ini ditampone iki. Tae pada ngomong bayi. Anak wedok masuk. Heeh. Wis sing isik. Kae mau diuleni. Wis ta dadi katoke ta. Ora ora ketok. Kasar nek anak kok mungkin mangan. Kasar. Kuwi. Nyoba milih nek milih pelan-pelan aja goyang-goyang. Iki kepiye lho? Nah, kuwi kan. Disik mie. Disik mie. Mas Habib, angger lengkap kamu enak. Bikin aku apa, Mas? Tinggal diprek. Heeh, enggak jek. Tapi enggak iso ben aku gawe ne. Aku iso. Dan dicitakane. Enak mana isi kae? Isi kates. Enggak usah diomong. Yo, kamu bikin apa, Mas? Orang ngelok nano mil, pupu-pupu mil. Tak mil, tinggal mil gawe mil. Aja lemake. Ora apa? Ora geser. Dah, liatin boleh bilang. Akah. Akah. Ini. Kamu bangun tidur ya? Iya. Iya. Gantengnya lu. Apa jatuh ya Mas Habib? Oh jatuh. Jadi ini kau ngapa sih kui? Api. Ih api eh kau nganu mbak? Ngapa sih kau ngunu? Anu lumpia apa? Pastel. Pastel. Pupura kata-kata ke? Hmm isi nih? Mi.
Oh, mau naik-naik ragahnya malahan. Raga. Apa? Uya. Jangan kayak gitu, nanti jatuh nangis. Apa nambah ya apa kepiye kuwi ne? Nambah ya apa gawe? Nambah kerudungan kayak tinggae. Iki nambah kuwi. Nganu gulane gula aren. Mantep. Alah rasa ngomong-ngomong urung, mbok tak kecok. Iki gula aren nempel. Awas jatuh kepiye? Lho teh pantes kok kayak gula banget. Salah jalur rong kudu nang belakono kae. Aku ngerti deh salah apa. Lah kok ngomong jaket-jaket buku jaket terus lalu nanti. Oh, yang salah nyemplung ke Peri. Pesannya deh. Iya kan maksudnya bagi rapot apa mangkat. Iki obrolan mbok-mbok. Gede-gede ki marem ya mangane tok sitok. Lah iya. Besar-besar. Kayak micin barang toh? Wes, tekene micine. Asemnya kurang-kurang nek kurang jujuk. Iki ya, kalah nyampe meneh kan? Iya sini. Ya ya, kurang kental kok. Nek as. Wih, anak-anak nih. Ciro Lupatmo. Mbok enek telu. Digoreng di goreng kan jeblok-jeblok emang? Iya. Oh. Siki. Jane gelem aku lho gawe ngene kayak tak dol. Heeh lho. Entuku sapa paling dutang wae intok lah ya rasid lah. Ini aku. Goreng. Apa lho Mbak? Capek terus nganggo online lho. Ya online kudune didol online dua demi kae. Nek gandul enak lho. Dengan dhisik wi tinggal nunggu matenge. Wis gawe wis selesai. Tinggal digoreng. Habis itu habis raga. Kita nang isor sih coy. Habis digoreng. Nah, aku tinggal menikmati. Goreng di sini nang boe. Ini aku. Tidak ada. Gimana yang nggak? Kayak raga senengan nih, bahasa nih. Larut dengan itu, wes mateng, kui api kan. Ki tinggal ngenek kuah. Heeh, kuwi. Rasane nyamy. Nyamy mbok nyomok. Jal. Kayak kuah ndi sik? Badak. Aku itu. Itu. Aku enggak main, mainnya nanti sore. Padahal tak perwer. Promosi. Nanti sore. Dang, ya Jal. Mainnya nanti sore. Bisa panas banget ya? Panas aku ngantuk. Cicipin dhisik kuah e. Panas iki enggak? Bermain layang. Panas banget kayak sih, An? Layang. Piye rasane? Enak. Enak banget kan? Buket kan anak kayak? Heeh. Wani ora keren iki. Panas banget ya? Jan. Tanamu mau mau ta? Iki. Roti. Enak. Mantep ya? Mantep. Wes, ting. Wes, aman. Iki wong rame-rame soalnya. Wes lah ngono cara bikin pempek ya, gur. Bumbune kepenak ya, Mbok ya. Ya kan? Oi. Kuah ya cuman cabe bawang putih karo asem kek penyedap rasa. Penyedap rasa wes mantep, surentep. Ono goreng loro mbok tak bora. Goreng ni, cara mungkin ora. Pak, enak banget. Heeh. Oh. Embau tine kek, kayak di penjara. Heeh, ndang gak atus. Enak. Itu uti. Uti, nah. Uti. Nggak mikir pinggirnya tanganu? Oh, separuh. Lagi enak di? Wes enak kan? Wes ngunuki caranya lah. Hah? Nah, oh, pikir ini. Iya, toh. Dulu kan deh? Iya, mau ngomong kok pijet. Jun, ngene, terima kasih.
kasih. Assalamualaikum. Jun dan Jun. Jun? Masa dolanan HP. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Kok bikin